Oke bolo, saat iki kuliner lagi, kuliner lagi. Oke, di manakah tempat kulinerku saat iki? Yo iki panggone nang gone cedheke tanah kelahiranku ya kuwi Nganjuk, tepate ndek nggone Desa Sumberurip, Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Lah iki mung sak tangga desa bolo, tepate ndek nggone ngarepe desa Bale Desa Tiripan. Yes kuwi bolo nggawe godhong jati. Nah, iki wis nggone koyo ngene iki terpampang nyata to. Iki foto-foto sing pernah berkunjung ya wis diantaranya kelompok karo yes penggede-penggede ngono kuwi bolo ndek ngone kene. Yes iki tempate iki sederhana tapi resik bolo, resik wis. Pokoke lek rene iki wis kudu sabar bolo, soale ya selain murah tur enak. Sakmono kuwi mung 6.000-an bolo, sak bungkus kuwi mung 6.000-an ya wis yo dicoba kabeh bolo. Ndang padha rono, pokoke rekomendasi sego pecel godhong jati.